Wiwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu widodo nir ing sambi kala rinenggo aruming budaya mahananing pangulaing rasa luhuring budaya pikantuk kanagraning Gusti kang akarya loka atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng tutur Jawi sandiwara ketoprak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor Kecamatan Juanda Kabupaten Pati hingga dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani pilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala desa Bakaran Wetan. Prabami arsu budaya kakung saha putri saderengipun kita sagutrah saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara ketoprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita hangaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun bapak-bapak kadang panitia ing dalu punika pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya badhe beber cariyos burubuh mojo pait dawah perangan Brawijaya Paras burubuh mojo pait dawah perangan Brawijaya Paras sutradara kasedhining Ki Gedhi Sudarno astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti pandapuk katindakan dening Ki Bagus Heritas Milan pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya kairing karabitan siswa laras hingga dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir pangliing Suwarawati utawi Waranggono katindakan Ibu Pami saha Ibu Wiwit ugi karamaken kru campur sari siswa nada ing dalu punika dipun live streaming YouTuber Siswa Budaya TV pangebrak katindakan dening Bapak Yuli Pannata Pakliran katindakan dening Bapak Surat lampu dekorasi katindakan dening Soleh Atmojo gancaring dedapuan ing dalu punika keliris pisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Keling Kediri Adipati Girindra Wardana katindakan dening Bapak Andi Suratmin Patih Gurdopati katindakan dening Dimas Indro Mahesa Ibu dening para prajurit katindakan dening Si Gondrong saking pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya keliris lajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Mojopait
Prabu Brawijaya katindakan dening Ki Gedhe Sudarno. Ratu Dwarawati katindakan dening Yeti Mayang Sari. Retnawati katindakan dening Niken Ayu Suniti. Retnosari katindakan dening Santi Pramuni. Temenggung Kudo Pringgo katindakan dening Bagus Farel Wasidi. Senopati Singayuda katindakan dening Dimas Agus Widodo. Pangeran Buntoro katindakan dening Pati Bagus. Dewi Darwati katindakan dening Rini Paulus. Pasingsingan katindakan dening Ki Gedhe Rasto Raharjo. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kabupaten Bintoro. Adipati Natapraja katindakan dening Bapak Deni Wijaya. Garwa Prameswari katindakan dening Niken Ayu Harjati. Patih Wonosalam katindakan dening Bapak Jarwi Santoso. Makdum Ibrahim Sunan Bonang katindakan dening Bapak Dikdu. Sunan Kalijogo katindakan dening Ki Bagus Heritas Milan. Senopati Joko Gento katindakan dening Bagus Amin Wijanarko. Ewon dening Ledek Tayub katindakan dening Arih Kumalasari. Perwanita penglipur katindakan dening artis ayu saking pagelaran Sandiwara Kedobrak Siswa Budaya Emban. Ing dalu punika katindakan dening Emban Pesek Avanza. Rebat utawi dagelan katindakan dening Cak Plenteng, Cak Dodok Soho, Cak Plentu. Purwamiarsa budaya kakung saha putri. Kala wau gancaripun dadapan ing dalu punika kanthi lamban Brubuh Mojopahit dawah perangan Brawijaya paras. Pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwara Kedobrak Siswa Budaya hangaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Jaya Wijayanti nir ing sambikala sekali merdika selaminipun siswa budaya Jaya ing selamiya dusun Gendeng Tengah kalis ing sambikala murah sandang lan pangan. Rahayu sagung dumadi.